jelas. Astagfirullah. Wes jelas ya nih. Sak lembar, sak lembar, sak lembar. Anjane kan dia enggak tahu, masih sampean kan ya gak ero. Erone kan seneng oleh dhuwit akeh, ngono tok to. Riyen niku kula mboten nate mriku-mriku. Empun ngertos padha. Iku sopeng iki hampir pengakuan iku lho. Durung iki gak ngaku iki. Lagi ada dereng to. Kan pun kula ngomong ngirin. Saman gopo ae to. Ah, mangkana delok opo-opo, tak mata eling-eling sapa aku. Ngomong ngono lah nyandak. Wak sangkal. Lah kula kengken niku sampean ngomong nggih insyaallah. Wes dorong-dorong ketok sik pancet kok anune. Ya sukulan iki terus ya napa. Oh, tenang. Nggih. Mangkat lu sampean tak takon. Lah ngono ngomong insyaallah ya iki. Nggih, waktu itu ngeblong sampean. Ngeblong waktu itu jak ngomong, jak ngalor mlayu ngedol deh. Nggih bingung. Ya padha sampe sampean yo bingung. Nggih kula nggih bingung to. Ya napa asik kula ketemu tangga weten nggih. Nggih, nek basa Bu. Iku jelas Bu, sampean wis ngelu dhewe aku. Dadi intine sampean saiki ngawit nyar maneh ngresiki dhisik. Iya, makane aku panggil. Umume nek wis mari iku aku mesti eling. Ha iki sapa jamro adem. Tujuan sampean rene lapo? Jelas jelas ya nih. Sak lembar, sak lembar, sak lembar. Anjane kan dia enggak tahu, masih sampean kan ya gak ero. Erone kan seneng oleh dhuwit akeh, ngono tok to. Riyen niku kula mboten nate mriku-mriku. Empun ngertos padha. Lah aku ya ora tau sak umur-umur iki nek kiai ngono kuwi ya. Gak, iki koyo teko anune, Bu. Iki wiritan. Wiritan, tapi tujuannya orientasi ini kan tujuan akhirnya kan dunia lancar. Lancar, ya wiritan. Mari kita terus begini lancar, lancar jaya. Kamu tahu? Wiritan itu apa? Ono pirang tahun, setahun sampean ya. Tujuannya nopo? Nggih anu, tujuannya nggih. Rezekine lancar. Nggih. Selamat. Selamat donya. Nggih.
Selamat saat ini. Nggih, alhamdulillah nggih. Lah nggih. Lah yo saiki. Nemen iki, makane aku teko. Wah, ya teko ndi. Sampeyan iki dipotong ngene lho. Sampeyan niku dipocong, Bu, sandang pangan sampeyan mati. Gak mudeng iki. Sampeyan gak urip. Ya gak urip iku simbole jiwa sampeyan. Mangkane rezekimu macet total. Boleh. Gak lu sampeyan dhewe gak maksud ngono. Woi, ngertos. Ono setahun kat mudeng. Pasar kula jek 3 bulan. Woi. Mendem lah sampeyan niku. Iku kon Bu kontrol balik nek wis mari mrenio Bu. Oh gak balik-balik sak. Sampai lali nomor 1. Enggak mau. Nemen iki biyen iki. Wah koyo wong bingung. Gak terima bingung kok diomongi ngenan ngene tok. Padha iki. Nah ngene tok. Kula lagi jelas notes. Nah kula saged nang. Biyen iku bulat, wis jelas, padet dan pasti. Insya Allah Gus, nggih, insya Allah. Nah, teko-teko gua teli dorong blas. Ditumbalno mawon. Ngerti. Ngopi sik. Saman jadu bangku itu wis ngene menyatu. Bu. Kayak ono sing gandoli ya. Iya jelas lah salahe gak dilakoni. Sampe lakon aja tok sing ngene teng. Makane pikiranku niki wis dilakoni wis jelas lali aku. Umumnya wong nek iso ge lali kok ambek aku. Nek melarat tok eling. Hah. Saya tidak pernah lupa dengan tamu-tamu saya. Lali. Lho aku eling sampean. Karena sampean durung nglakoni, coba sampean nglakoni tek ngene eling aku. Sampean ketutup rungsep maneh. Ah, biyen wis kuwamblang. Tak pikir wis mari tak delok. Sampean ngomong wis ketek eling kok ngene sih, Al. Ya gak rene durung. Mutennya ada. Blas kosong sampean ngoblong anjen. Boten saking sinten-sinten dari sampean dhewe. Teko sampean dhewe, Bu. Sampean weret-weret iku kula nglakoni, mbiyen lancar. Saiki plus total sak wong-wonge dibuntel. Kok wandel, Bu. Bapak gak ngono. Wedote gitu. Gak wis. Makan aku ngelundasku. Loro-loro jerik kumusi kiri. Ya, kari gak apa-apa. Aku roh keadaan sampean. Makanya tak pikir kuyen wis mari. Tiba lo turung. Makanya rungsep peteng dedet. Ah, tak tak. Hah? Lho. Terus piye ana nolak ya kepung iya biyen. Aja salah. Kan biyene sam jamane sik ana. Sik uripe. Sik uripe biyen bojo sampean. Ditinggal langsung sampean remuk. Pancen aku dhewe. Pancen medhok. Lek mboten tak ngomri mboten. Gak oleh. Wah, enak. Goblok. Ya iso ngentangi. Tak pikir wis mari biyen wis. Iya, setahunan lho ya, Bu. Tahun lo. 5 bulan ya. Ya kebacut iku jenenge kene krian ae. Wis 3 bulan. Enggak gajuancuk 3 bulan. 3 bulan iku dilu. Ya.
mau wis ketekan wong kopler ngeluh saiki tambah nemen kopler kabeh. Biyen nurut men lak enak. Nggih aku ngerti sampean ngoblong-blong iku. Kayak wong buweh ngajak ngomong tolat. Lho bojo sampean sik ana? Pun butuh jari bojo nomor loro. Ini kan anak sih kok. Ya lo rabi, boten ngertos. Waduh. Iki kan nopo. Lah kula ping nopo ngawon nekar ngenteni kula mboten ngertos. Terus wis los. Bleng sampai kabeh. Katut kabeh mesti isan wis. Bleng nang kabeh. Bleng wis, bleng mari. Ya. Wong dua nggih. Ya panik tadi. Ku bebuk ngeludasku. Lah ya apa jangan ngomong gak nyambung blas pedodel. Ya. Kulo tandet ya. Sak opane kulo pesugihan kulo wae kulo gak ada arto kalian juta. Enggak bisa to, Bu. Enggak bisa. Pinter. 6 siji orang. 6 siji. Ya kari gak apa-apa. Sering-sering ngopi. Aku lak ngomongin dhisik. Duduk ngopi nang oma, ngopi rene. Yo, saiki pinter ku nyandak mau gak nyandak bulus. Bingung. Toko kula kan kendaraan iku kendaraan apa? Dina salat diwani sepi wong. Amin. Ya ketene petik, Bu. Mboten tiyang nggih. Ya wong. Lho tengah meni kasir nggih. Iki tengah ndape lho. Lho ampun iki tegar apa? Kale niki lho, Gus. Tak kula dipetik. Senenge. Ya napa? Napa? Kepala-kepala ini kepala ruangan ruangan apa, Bu? Kira-kira yang pimpinan ini, Bu gak mudah nih, Bu sampai ini dulu, Bu sama itu tas, no tuntas iya, ngerti, Bu sampai ini, Bu ya tuntas tuntas kabeh ya ya men tuntas melok tuntas melok nggih ngeluh pas matur Bapak mriki nggih piye kelanjutane ngoten nggih nggih dadah pengen iki tuntas bisa mas Beda-beda kok. Gak beda, Bu. Iki dhewe. Lain mah. Saman dhewe. Kapasitas e beda. Put. Jiwetan wae. Oh, umpah lo pikiranku wis mari, Bu. Coba mari, sampean wis mari aku, sampean teko mau aku langsung eling. Kok tau lo tau kok rungsep. Nah, sampean ngomong tek ya. Lupa jawab aja ya, Dik. Heeh.
sampean katok tuwek, kudu tambah katok tuwek. Wong delok iso aja, nek aku delok wis karuan sampean katok welet. Bongko. Jale dirasuki mau. Nah. Kudu sering-sering ngopi. Iyo gak ngecong mung gak rene iki. Oh, nasline ayo dani iki. Pedi anake nakal iki. Nanti hari ini kan kumpulan sih. Nggih. Halo, Bu. Eh, sampean pertama rene aku wis ngewel kudu bentuk-bentukno ndas. Ya sadurunge yo aku terbiasa. Nggih, nek basa. Muni. Kok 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 ngelem, Bro. Ayo sini.